hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalune kawulanya sedaya tanpa pinaringan sehat sehingga saged istiqomah dari akal usaha punika mugi menawi kawulanya sedaya diwalesaken Gusti Allah ingkang lakon sae. Amin amin. Para ibu ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin, sedaya malih kawulanya sedaya kakang mlebet wonten wulan ingkang istimewa. Punika wulan Dzulhijjah. Wong Jawa menika nyebuté ora Dzulhijjah, tapi nyebuté napa? Besar. Nyebuté nek besar nggih. Besar mergo wong Islam kuwi duwe bodho loro. Ana bodho Idul Fitri dianggep bodho menetok, nah Idul Adha iku dianggep bodho besar. Mergone napa? Enten perbedaan yang sangat mencolok antara Idul Fitri kalian Idul Adha. Bulan Dzulhijjah punika bodhone bodho besar. Benten kalian Idul Fitri nalikane sing perbedaan sing pertama napa dalam babagan takbiran. Idul Fitri punika kesunatan takbirane mung sewengi mawon. Nganti khotib imam niku wau khotbah pun rampung kesunatane. Dan niku boten enten kesunatan malih. Tur Idul Fitri punika mursal takdiri, bebas dilakukan di mana saja. Ten griya nggih angsal kendalan wonten nggih angsal numpak mobil kalih takbiran nggih angsal muter-muter simpang 5 nggih takbiran yo angsal, bahkan blonjo ning pasar nggih angsal. Wong iku takbir mursal. Benten nak Idul Adha mengke Idul Adha punika mengke takbirane takbir muqayyad. Muqayyad punika dikukuhake dibatasi kapan wedale sak samunipun salat lan ning panggonan salat. Kali-kali kula saya namung salat wajib, salat fardu utawa salat sunah. Punika nak derek lunga saking panggonan salat wonten kesunatan damel takbiran. Tapi nak pun medal saking panggonan salat wis ora ana kesunatane. Boten ana kesunatane. Ya kapan takbiran nalikane Idul Adha punika dimulai? Sunahe punika mulai tanggal 9 Arafah bersubuh punika mun disunahake. Tapi ora normal, ora lumrah dene kula jenengan sedaya. Rata-rata takbirane Idul Adha kok ngenteni tanggal 10 Dzulhijjah. Tapi kesunatane abid tanggal 9 Arafah niku pun enten kesunatane. Terus mulai tanggal 10, 11, 12, 13 pinten dina niki? 5 dina dibandingke wong sewengi kira-kira akeh pundi? Akeh 5 dina, makane diarani bodhone bodho besar. Lah rampung takbirane kapan? 13 Tasrek sing akhir sakwuse asar niku asar hari sing akhir dina Tasrek sak sapunipun niku mboten enten kesunatan maos takbir. Lah wonten istilah-istilah nama Dzulhijjah. Tanggal 8 Dzulhijjah diarani tarwiyah. Gitu nggih, tarwiyah. Tanggal 9 diarani Arafah. Tanggal 10 diarani napa? Nahar, yaumun nahri utawa nyembelih. Dinane nyembelih 11, 12, 13 iku diarani dinane dina Tasrek. Tarwiyah punika pripun? Saka kata rawayu rawi tarwiyan tarwiyatan niku maknane nalikane riyen Nabi niku budal haji nuju wonten Mina saka Masjidil Haram nuju ten Mina yo niku panas. Ampun bayangke kaya zaman sakniki, sakniki ra pun kepenak gampang numpak bis AC. Riyen niku ki numpak unta ngoten niku. Rawayu rawi manane mengairi dalam hati Nabi niku beto banyu sangu gembes ngeten iki berarti wayang tengah perjalanan tarwiyah manane napa banyune niku digrujute kanciran. Cara Jawa yo ben sabar.
Lah perjalanan terik panas matahari panas ngoten niku rak mesti sirahe nggih panas sak awak nggih panas. Akhirnya dikunjungi banyu tarwiyah seger. Lah terus nak songo Arafah punika nalikane Nabi Adam kali Ibu Hawa niku ketemu nalikane didhawuhi saking swarga. Lah niki sing dadi syarat nalikane sing pun nate haji Pak Haji Budi terus Bu Haji Siti mesti ngertos nalikane Nabi dawuhake al-hajju Arafah. Haji iku kudu nginep ning Arafah. Kaya apa no kesehatan ilmu kaya apa sekarang kaya apa sedadal kaya apa tetap bakal digawa ten Arafah. Terus nggih sing pun nate haji mesti ngertos. Terus nggih bahkan ditumpaki ambulan nggih sak pirang mergo napa ya niku syaratnya haji al-hajju Arafah. Haji niku kudu ten Arafah. Terus enten nahar ya pun nahri niku tanggal 10 Dzulhijjah. Dinane gawe nyembelih niku perintah ning Al-Qur'an niku fasholli li rabbika wanhar. Sholli iki kok salat. Tapi tafsir yang paling terkenal penjelasannya sholli ku maknanya sholat fardu, sholat maktubah, sholat 5 waktu. Walaupun enten sing masane tafsirannya sholli ku maknanya sholat Idul Adha. Ning kathah mayoritas jumhur ulama sing dawuhake fasholli ku tafsirane niku sholatnya sholat fardu. Mergo sholat fardu iku kewajiban sing badhah kula njenengan sedaya lampahi. Tur dadeke bedane wong Islam karo wong ora Islam. Nabi dawuhake al-farqu bainal muslimi wal kafiri as-shalat. Sing bedake wong Islam mek wong kafir iku salat. Angger salat berarti Islam. Mboten pakaiane, mboten bentuk wajahe, mboten bangir irunge, mboten jenggote, ora sing bentuke amit jauh rada basa mboten. Niku hanya sebatas persimbulan mawon. Ning sing bedake Islam apa kafir niku Nabi dawuhake napa salat. Makane salate punika salat maktubah ning prakteke kula sedaya punika jujur-jujuran Allah. Sholat Idul Fitri utawa Idul Adha kalian jamaah sholat subuh kira-kira rame bunyi. Rame Idul Adha lan Idul Fitri padahal niku mung sunah. Kadang wae subuh ora sholat ning mangan sholat. Nonton gini, sering nak mau temu jemaah subuh niku lho kemajuan banget ya. Soalnya kemajuan, jadi saya maju, kemajuan. Niku nalikane Idul Fitri, Idul Adha, soalnya kemunduran, nanti gelar, neng jalan raya ditutup, gawe gelar saja. Lalu niki pripun? Niki kadang kekeliruan sing terus diulang terus, kaya-kaya malah jadi napa? Suatu sing bener. Wong Idul Fitri iku sunnah, sholat subuh iku hukume wajib. Boten angsal kula sedaya ninggal sing wajib abote sing sunnah. Boten angsal dalam berbagai tidak bisa seperti itu. Makane jadi pripun yo subuh dilakoni, Idul Fitri, Idul Adha yo dilakoni. Bahkan kula piyambak ngoten niku boten sholatin boten biasa orang sholat Idul Fitri, orang sholat Idul Adha biasa. Kadang nek arep omah diudan-udan ben ngopi ngono niku. Ben apa dene tok ki mare wong nak sholat Id iku ora wajib kok dilakoni terus belum tahun kok dilakoni terus lak kaya-kaya ku malah dadi perkara sing wajib. Makanya boten angsal dalam babake punika yujibu malah ucap mewajibkan sesuatu yang tidak wajib itu tidak diperbolehkan. Lah terus wonten melih nalikane kula jenengan sedaya sak sampunipun yaumul nahri nggih punika tasrik 11 12 13. Tasrik iku maknane wayah panas dewe mimpin dendeng. Dendeng utawa daging. Nek jenengan sakniki ra penak. Daging kurban ngoten niku sing didahar nembe sekedhik turah dilebokke teng pundi kulkas lebokke ning freezer. Lah ya mendhi sing dereng enak diiris tipis-tipis terus dipeme teng dhuwur
dendeng atau tenduran atap ngoten niku 11 13 tasrek. Lah sing kadah kula njenengan sedaya ngertosi, kadang iki mboten ngertos napa. Riyen zaman riyen Nabi niku melarang udhiyah dimakan dari tasrek. Lebih dari tanggal 10 Yaumul Nahri tidak diperbolehkan. Jadi udhiyah dari udhiyah punika dilarang dening Nabi makan melebihi 10. Yaumul Nahri itu tidak diperbolehkan. Tapi kata sahabat sing do adol to Nabi sing do ngersane Nabi. Lho Nabi wong kula nembe dahar sithik sing dereng didahar iku sak pirang. Akhirnya diberi rukhsah dening Nabi. Fa'akal kon akhirnya kon dahar. Nanti 11, 12, 13 lagi biasanya tolong dino gawe nyimpen daging utawa dendeng gawe nyemet dendeng. Nah iya kan sakniki ra kok penak leboke freezer utawa leboke ning kulkas. Terus berikutnya fasoli lirobika wanhar niku maknanya nyembelih naharo itu nyembelih dari kewan-kewan sing gede unta. Jadi nyembelih bagian bulu bagian atas. Jadi nak nyembelih unta punika nak sing nate semerep unta mboten diburuke kaya nyembelih sapi ten mriki mboten. Mlaku ning isorane ngeten iki terus gamane diboroke ping ngandhap. Pas dhuwur niki jenenge naharo. Nak kula angkat ten mriki niki tenggorokan isor kala mencing iki gawene kelase sing rada cilik ya sapi, kebo, terus wedhus, jaran niku nyembelih bagian iki. Enten sing zakah iku ngupul isor iki gawe unggas. Ya kaya pitik, terus bebek, entok banyak sapi tunggal niku zakah. Niki maknane napa? Sing kula njenengan sedaya ngertosi bilih perintah Gusti Allah wanhar niku fi'il madhi. Fi'il niku fi'il madhi sing nuduhake perintah, wanhar perintah. Fi'il mutaadi iku sing butuhke maf'ul. Ning mriku mboten didhawuhke maf'ul. Maknane apa bebas kula njenengan sedaya men nyembelih apa? Nyembelih unta nak mampu ya alhamdulillah. Iso tumbas nyembelih unta ya alhamdulillah nyembelih unta. Ora iso yo nyembelih sing rada cilik napa berarti sapi. Ora iso sapi yo wedhus. Ora iso wedhus yo ampun jagake pawewe panitia kurban. Wong malah ndekake apa rasa tamak ngajari keluargane tamak. Kadang yo enten unen-unen ngono kuwi kok. Nang kono nang kadung tuku suguk sate, tuku tuku bubu-bubuan. Oh iki dilongkas bakal entuk kiriman hewan kurban, bakal mangan sing enak mangan daging wedhus, mangan daging sapi. Wong aku mau weruh ning masjid awake dhewe ku wedhuse sak pirang delalah. Yo Gusti Allah mature ngoten niku wong nak omah delalah ora itu. Nah, delalah ndekne ora entuk berarti masalah. Anake ndek nangis to. Lho bu jarene men gawe sate lendi aku iki wis tuku napa tusuke tuku arep tuku bumbune lendi satene kok ora lendang dadi wong tuwa niki ngajarke anake tomat niku ora apik ngarep-ngarep wewe. Lah maknane pripun? Nak kula sedaya ora iso udhiyah ora iso korban minimal lah nyiapke damel keluargane dhewe mayoran. Paling ora yo nyembelih pitik. Nak boten nggih nyembelih apa? Bebek sing rada enak yo nyembelih apa? Entok. Mergo apa nak menuruti punika saya atok ndawuhake al aslu fil udhiyati iraqatud dam. Asline udhiyah punika iraqatud dam mengalirkan darah. Mengalirkan darah ya bebas toh, mamune gede ya gede, mamune sedengan biasa dengan, mamune cilik ya cilik, mamune mung sak uprit ya sak uprit. Ning ya aja kebangetan nyembelih uprit ngoten niku ya ampun. Ya apa mek sing dipangan iku nggih napa. Makane disesuaikan. Terus dadi ngertosi tetundi korban punika kasunatane setiap tahun. Ampun lho, saiki mboten korban Pak Haji. Lho wingi tahun ini mpun. Lho wingi tahun ini kesunatane tahun ini sakniki tahun ini korban ya tetap ada kesunatan untuk korban. Bahkan nak menurut Imam Malik punika buala, nak wong sugih-sugih iku wajib korban. Kan pundi dawuhe? Nak iku berdasarkan dawuhe Nabi.
Warga Nabi ndawake nalikane ana wong nemu kejembaran ya rezekine ngoten niku terus kok falam yudhi ora gelem korban. Fala yang obat namu solana aja nyedak-nyedak nggon salate awake dhewe. Niku menurute mazhab Imam Malik lan sak pinunggale iku menunjukkan dawuh Nabi niku hukume punika wajib ning Imam Syafi'i mboten hukume napa sunah. Ning nyatane ana para sahabat sing ora do korban lho teko jamaah kali Nabi nggih mboten didukani ora diusir kono lunga-lunga ora korban ora entuk rene nggih mboten. Niku maknane tanzir utawa medeni. Jadi kalau jangan sedaya sing dereng korban ampun susah. Wong Nabi awake dhewe niku hebat luar biasa menjadi umat Nabi punika pun korbani umat sedaya ni. Nabi gendeng ngoten niku wedhus kalih siji korban damel awake piyambak sing setunggal dikorbanke gawe umat. Nggih mbok kula jangan sedaya niku umate yo Nabi sing sak pirang-pirang ngeten iki umate apa mbah purune, mbah tracake, mbah sumune lho wong umate Nabi niku sak pirang-pirang. Ya janjane kula njenengan sedaya niku nggih mampu gawe korban nek ora duwe kemampuan. Kuwat jane untuk korban nek ora duwe niat. Nalikane kula njenengan sedaya duwe niat sing kuat, duwe kemauan sing kuat, nalikane enten leluwihan dadakan bondo dunyane kula njenengan sedaya rezekine kula njenengan sedaya menawi saged kedah nglaksanakake sing namine udhiyah. Mergo udhiyah punika mengke balike nggih ten awake kula njenengan sedaya piyambak piyambak. Semoga mugi-mugi kula njenengan sedaya tetep dados sedulur akhirat. Bandungan dinungo sedulur kulanya sedaya sederek kulanya sedaya keluarga tonggo menawi enten ingkang budal haji monggo sareng ditungaaken mugi-mugi dados haji ingkang mabrur amin Allahumma minimal sakniki dunake riyin sesuk danten didongake wonten niku minimal saiki dongake sesuk didongake. Bijing nalikane keluarga sederek ingkang wangsul saking haji saiki jemput sesuk gendanan di jebol niku donga sing bolis. Mugi-mugi kula nyasaya tetep istiqomah anggone nglampahi kesayangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Rahman ya Rahim ya Hafiz sholat alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anjili rahmata wal manfaata wal barakata wal tawfiqa wal hidayata wa tifatan jami'il balaya wa ziyadatul ulumi fil arzaqi wal badini wal banat li jami'i man hadara fi hadzal majlis waqti hawaijina wa hawaijin min hawaijid din wa hawaijid dunya wa hawaijil akhirah. Khalqana masyita illa ma qasadta faqad du'a ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.